ini Pak Fe mau maju dan juga nanti Mas Fauji. Tolong Mas Fauji untuk teman-teman yang sebelah sana ditata lagunya. Ya ini dari komunitas Vespa Tulungagung tentunya Mas Fe. Untuk malam ini juga hadir di Campur Sari Seneng Guyon dalam acara Mas Tio dan juga Pak ini pun Mbak Gun Maryatin Mojosari. Monggo Mas Fe, monggo Mas Fe, monggo Pak Fe, kalian teman-teman. Oke, jadi datas bersama SG Kisinan 2. MSI Mojosari Audio Profesional. Permintaan dari siapa Kang Mas? Mas Fe. Mas Fe yang mana ini Mas Fe? Monggo ke pakai sini. baju hitam. Atine sapa sing kuat yen mung dadi ladang curhat hari-hari rasane kecewa berat. Sapa wong sing ora mangkel rasane koyo diserkel sirah mumet atine kecewa dobel koyo duweni wis kadung sepenuhan jebule mong baleni isinan terulang lagi bola bali dolanan Ayo Mas Fe. bola bali wis kapusan janji manis nalika awal pacaran dadi badut tak lakoni dadi payung tak lakoni ati elas cinta tak pasrah ning Gusti. Ayo Pak Pe. Hey. Ayo lo Mas Kede. Asik. Mas Kede tetap bergoyang. Terima kasih. CSSG lagi. Sak Jose. Ayo sikat yo. Koyo-koyo duweni wis kadung sepenuh hati. Jebule mong baleni kisinan terulang lagi. Ayo bola bali dolanan bola bali wis kapusan janji manis nalika awal pacaran niku Ayo lo Cak Dik. Yo ibu lo. Ayo Mas, kita goyang lagi. Ceblok lho Pak, ceblok lho Pak. Sikat lagi yo. Sikat. Koyo-koyo duweni wis kadung sepenuh hati. Jebule mong baleni kisinan terulang lagi. Bola bali dolanan bola bali wis kapusan janji manis nalika awal pacaran dadi badut tak lakoni dadi payung wis ngalami kadung awas ora mikir cinta tak pasrah ning Gusti.
pasrahne Gusti ora mikir cinta tak pasrahne Gusti jos kisinan dua isin tenan isin tenan sing nyawer Mas Gedik karo panjenengan. Terima kasih ya Mas. Niki nggak pengen gabung ke sini toh? Ya panggah gabung tapi sik durung wayahe. Sik urung wayahe, sik urung panas lagi. Iki mau sing nyuwun apa Mas ki mau? Hah? Mas Widodo nyuwun lagu-lagune apa? Selendang Biru. Selendang Biru. Selendang Biru sing versi apa? Versi koplo Mas. Versi koplo apa versi? Kok kanca-kanca Mojosari lor kali ditata yang kompak Mas Wid. Niki pripun niki? Sik iki dikasih permintaan Mas Widodo. Mas Widodo. Mas Widodo. Adikku dhewe sing rada keri ra apa-apa, Reza Kerjono kok. Mas Widodo ndak pengen gabung ke sini monggo ayo Mas. Oke. Selendang Biru duet atau Mbak Ani sendiri? Loh, Dewe? Sini bareng sampean. Sampean sing nyawer ngono ya karepe? No. Oke, dados Bro, Selendang Biru aku seneng. Ranggo sampur biru lho tapi. Ora apa-apa. Sing penting selendang biru kayak rada biru ora apa-apa. Birune rada ijo ora apa-apa. Wis digawe nek birune enggak ya ngono. Heeh, kok sing biru ben rada bengi-bengi ya. Oke, tentunya bersama Ari untuk malam hari ini bersama SG. Mas Widodo Selendang Biru. CS Tolong rokoknya ditaruh sini dulu Mas ya. Rokok. Kok nyonyok penyanyi ini ayu-ayu mesak nih. Aja dibuang. Aja dibuang. Saya kayak gini. Ayo Mas. Asik. Ayo lo Mas Angga. Tapi rokoknya disinggah nih. Kok nyonyok kancane. Asik. Semoga berkah barokah untuk malam ini bersama Campur Sari. Asik, terima kasih Mas. Oh enak ya. CSSG, MSI Audio, MSI. terima kasih. Sekop lebu sedep. Mending aku sing eling yen wis mati rasa andang ngomong. Jaiponge rada ugano Mas. Apa menyo Pendange jaipong rada ugano. tresnanmu. Ayo lo. Yen aku njaluk lebih mending aku Oyang ngalih. wis mati rasa andang ngomong. Aja mung kendoli karo
permintaan dari Mas Widodo. Mas Widodo. Mas Kang Santoso mau duet? Kandas. Oke. Ini Mas Santoso boleh. yang mana? Lagunya kandas. Penting nggak bundas loh ya Kang Enggak Mas. bundas, lek bundas loro kabeh. Aja. Gimana Kang Santoso mana Monggo. Kang Santoso? Korban Lagunya selanjutnya. kandas. Lalu gimana Derisa persiapan dari meja 1 dan juga ini dari meja